Rong dino rong bengi ya. Mbok. Oe wete. Murite mare murite Pak Maruf sing ngantene. Nah, wei. Mo. Oe mana Piye to ki? Engko tak dekokne kono ngono lho, Sung. oe Dibagi loro, bagi loro. oe mana Bagi loro. oe mana bapak mana nih. Bagi loro kok mangkokmu aku mangan dhewe kowe ya mangan dhewe. Piye matuk ra? Bagi loro. Oe mana aku mana aku mana nih bae. Oh, pangan sik iwake. Yo oe mana. Lah piye to ki? Oe mana oe. Tak bagi loro ngono nggo. Iwake ben kono. Aku. Mantok? Ndak mantok. Nah. Engko sembayar sungati kok, Mas. Oh, iya. Lah piye? Awake uwe. Aku mau buat telepon arek mbok bayari. Oh, aku ngomong iya kok. Makan telepon. Heeh. Langsung ngebelke. Rene Mas tak traktir. Terus sing gading tak bayari aku mang entuk 100.000 ngono. Oh, ale Piye to ki? Mbak. Mbak. Ora mbak. Mbak apa mbak? Mbak. Aku sama aku. Bar mangan turu. Cok. Oh, Matia mo Meong. Ya tapi cek warkon mangan iki. Yo ki pangan wong loro ya. aku. Akhire sing ngakon mangan kuwi sing bayari biasane iki. Betul. Aku mangan soto entek rong mangkok. Umi ayo. Dia mau wis tuku soto wonge. Wong kowe rene aja mau ngono. Awak. Iki. Biji ku ora jam 1 jam 1. Apa? Ate jam 12 kok. Wes mau no we. Iya to iki. Iki gak njaluk tenan weh. Gak. Ngono arep njaluk, gak sida. Juk tenan kok. Enak iso. Kowe gak melek. Tenane. Nya pangan kowe, Sung. Oh, pasti Rene kon ngopo? ya kok. Wong wong rene bunga arek. Ya kok. Rene mbok bengok ya, Sung.
rene mau bunga-bunga ngangkon rene. Ayo buat sopo. Buat pokoknya. Ini mah boy. Mangewu tambahan duit ya? ya. Oleh ora apa. Dua. Ora mungkin. Heeh. Mangewu kumpul ke yo dadi akeh wong. Mangewu. Njaluk tenan ora? Ngeti ae kaya arep njaluk ya. Oh. Pak Yape. Hmm? Pak Yape. Piye? Pak Yape rumpis. Ambung. Kok mangkok kono ya? Iwake. Heeh. Iwake. Pakku. Kok kene ya? Oh, mama. Kayak mene ra? Oke yen to. Kayak didoe ra? Oh iya. Hmm? Oh iya. Sawi. Oh. Sawine kayak Hmm? Wes, gak apa-apa. Blas. Iki lho Cik, sama kok kebak iki lho. Porsine Mas ciukeh tenan iki. Ada. Masih sak mangkok kebak yo. Ini baliknya apa? Kapan? Itu nggih. Pokoknya jadi apa? Yang udah. Kan udah no. Iya mau udah. Jam 7:30. Kalau aku mas Wes kowe. Ung. Wes Aku main bapak yang ini. jam piro? Yang ono. Kowe mau ngerti jam 09.00. Paling wis jam 7 wis mulai rek. Oh. Apa Pak ya Pak. Apa ini? Kau wong keseo. Masa padha mau tambah juga. Kalau itu Taos. balik amat. Piye? Balik ang. Balik sisan. Balik. Bayar. Tapi kowe masih bayar. Abis bayar. Kan dipikir. Tapi mau kaitan dari situ oke oh. Murah. Barung enek sengeke mah. Seperti itu.
nak eh. Ah, Enak, Sung. Ale. oh anak apa mak? Oh ada anak apa? Anggur kan yo. Cuma terbang sih. Cuma terbang. Apa mi? Coba kamar terbang. Gembos. Namanya tebang. Tebang tebu. Enak. Apa po nak? Wes. Wes. Maen to. Maen. Maen. Apa? Hah? Di. Tentu dia. Oh, enak mas. Membah Berapa? oh, bien. Biar gitu.